dan penting karena bisa-bisa percuma ketorone Islam ternyata salate ra padha karo Kanjeng Nabi. Ketorone Islam ternyata manasik haji umrohnya ra padha sing diajarne Kanjeng Nabi. Maka supaya ben tetep padha ajarane Nabi, wajiblah kita menjaga kemurnian, keaslian ajaran Islam. Saged dipahami nggih? NU berdiri punya misi himayatuddin. NU berdiri gawe njogo agama. Ben enggak ditambah-tambahi namanya bid'ah, ben enggak dikurang-kurangi namanya khianat. Ben enggak dirubah-rubah namanya khurafat. Khurafat yo ojo, bid'ah yo ojo, khianat yo ojo. NU berdiri punya tujuan mulia, jogo supaya Islam niku tetap asli. Nomor loro, NU berdiri nggak ada misi jogo negoro. Sengetop apapun ilmumu, sengetop apapun Islamu, apal Quran, apal sembarang, kalau hidup di negara yang tidak berdaulat, dijajah orang lain, yo tetap gak iso melaksanakan Islam dengan sempurna. Kalau betul sakit tuh, sehebat apapun ilmumu, sak negara dadi ulama kabeh, tapi ternyata negarane perang saudara. Apa iso Jumatan? Mboten saged. Napa saged jamaah 5 waktu? Mboten saged. Napa? Nah, NU berdiri punya misi menjaga kedaulatan negara. NU sadar sepenuhnya lek negara niki geger, negara enggak berdaulat lagi, dijajah bangsa lain atau perang saudara dijajah bangsanya sendiri, maka melaksanakan ibadah pun juga enggak bisa. Joko negara wajib, joko agama wajib. Joko agama wajib, joko negara nggih wajib. Ngesruh agama haram, ngesruh negara yo haram padha harame. Saged dipahami nggih? Pun. Terus pundi carane joko agama supaya tetap murni. Langsung kula pungkres mawon. Sing didereki kiai mawon. Betul. Itu niki kan mboten iso dalil dhewe. Nggih ta? Sinten niki sing khatam Bukhari Muslim? Loh, sampean tak takon. Sing khatam hadis Bukhari Muslim sinten niki? Niki lho, sing rawuh niki lho. Mboten enten ta? Sing khatam tafsir Qurtubi sinten niki? Mboten enten. Khatam tafsir Tabari? Mboten enten. Khatam tafsir Munir? Kan mboten enten. Lah, terus pundi carane beragama sesuai dengan Quran. Padahal gak ngerti isine Quran. Bagaimana cara beragama sesuai dengan sunnah dan tuntunan Nabi? Gak tahu ngaji hadis Bukhari, Muslim. Gampang berorawuh, melok kiai. Selesai pun. Melok kiai. Napa kok kudu melok kiai? Siji. Kiai niku meskipun enggak bernasab, nasabe wong biasa, tapi krono mondok niku nggih 10 tahun, 15 tahun, 20 tahun, hatam kitab sak pirang-pirang, sampeyan tindak suwano teng kiai pundi mawon. Kitabe mboten siji loro. Kitabe mesti berlemari-lemari, nggih. Nah, nderek kiai sebab nyatane yang ngalim tenan kiai, yang ngaji tafsir hatam bolak-balik yo kiai, yang ngaji hadis hatam bolak-balik yo kiai. Lah ngoten ta? Yang ngaji tasawuf fikih hatam bolak-balik yo kiai. Nah, krana nyatane sing ngerti Quran hadis kuwi kiai, lek kepengin Islammu cocok karo Quran hadis, ndereo kiai. Sakit dipahami nggih? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Dan nyun sewu,
kiai niku meskipun dandannya biasa-biasa mawon, sarungan kelamben biasa, kopiah ireng, tapi nyatanya kiai juga sing iso maca kitab sak pirang-pirang tanpa bantuan kamus. Wong Jawa, wong Surabaya, kok iso lo maca ribuan kitab berbahasa Arab tanpa bantuan kamus. Berarti Kiai Jawa, Kiai Madura niku najan bendina basane Jawa, basa Madura, mengerti ratusan ribu kalimat Arab. Nggih. Kok ngono? Lah nyatane wong kitab sok ngono kae diwaca gak atik golek terjemahane dan iso paham. Niku lho Kiai. Lek manut Kiai ora salah. Wong nyatane ya iso maca tenan. Aneh malih kathah Kiai Jawa Madura hari-hari pakai bahasa lokal, tapi kathah sing iso ngarang kitab berbahasa Arab. Belum ada loh ulama Saudi, ulama Yaman iso ngarang kitab Jawa itu durung ono. Enten. Iso ngarang kitab Madura, ono. Betul enten. Tapi ulama Jawa Madura ngarang kitab Arab kathah para rawuh. Mbah Hasyim ngarang kitab kathah. Syekhona ngarang kitab kathah, Mbah Ihsan Jampes Kediri ngarang kitab sak pirang-pirang, Mbah Wahab ngarang kitab, Mbah Maimun Zubair ngarang kitab, Mbah Dimyati Termas Pacitan ngarang kitab sak pirang-pirang padahal kuwi wong Jawa. Lek wong Jawa iso ngarang kitab gede-gede, kuwi bukti lek ngalim napa mboten ngalim? Lek ngalim layak diikuti napa mboten? Layak diikuti. Derek kiai mawon. Nggih. Derek iki ae. Ngoten lho. Aja sing iko. Derek iki ae. Iki ae. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Terus kiai niku rata-rata duwe pesantren. Krono kiai niku duwe pesantren, bendino mesti mulang kitab. Wau kula mucal rumiyin ngantos radi dalu terus budal. Mangke kira-kira jam 3 kudu pun ndugi griya malih, bakda subuh mucal kitab malih. Kiai niku bendino maca kitab wong wajib mulang. Lah krana kiai bendino maca kitab, ilmune tambah terus. Lah gitu. Mondoke suwe wis oleh ilmu akeh. Ditambahi mulang santri bendino ilmune tambah malih kuwi kiai. Lelek mboten kiai mung ceramah ngalor ngidul sing disampaikne ya iku-iku tok ae. Muter kaset lah nggih. Halo. Nderek kiai nggih. Nomor 3, nderek kiai niku para rawuh ora mungkin gak nglakoni syariat. Sebab kiai niku duwe pondok wajib ngimami. Gak kira ninggal sholat wong dinteni santri. Halo. Gak kira gak wiritan wong bakda sholat ya wiritan mimpin doa. Gak kira katokan cekak isin disawang santri. Mboten kira mboten ngelakoni. Mboten kira menyimpang dari syariat. Kalau punya 1000 santri, setiap hari 1000 pasang mata santri, ngawasi perilaku kiai, nggak mungkin menyimpang. Lek sanes kiai yang punya pesantren, nyuwun sewu, meko ceramah ngono tok, mantun ceramah mulih turu hotel sapa weruh. Mantun ceramah isuk subuh kawanan jam 7 sapa sing weruh. Lek kiai gak iso wong wajib ngimami. Lho ngono lho. Paham napa mboten iki? Nderek niku nderek kiai mawon. Wis nyoto, jelas ngalime mondoke taun-taunan, jelas ngalime wong kitab sak pirang-pirang iso maca lah nggih. Jelas ngalime Jawa Madura iso ngarang kitab berbahasa Arab. Kula pun ngarang kitab kathah lho. Terus kiai ini ku ngarang ora kaya mahasiswa gawe skripsi. Orang ngono kuwi. Kados kula misale pengen ngarang
nyeluk sekretaris pondok, direkam nopo-nopo. Aku tak ngomong tulisan, ngoten mah. Wis derek kiai wis ora salah, ngalim tenan. Plus di samping ngalim tenan mesti ngelakoni. Wong bendina kumpul santri. Ngilmune ya tambah terus. Wong bendina mulang. Dan rata-rata kiai sepuh pondok besar niku tasik keturunane Wali Songo. Sekiranya kita yakin karena setelah dites DNA, mereka yang keturunan Wali Songo niku haplonya JI. Suku Quraisy Nabi niki sukune Arab Quraisy. Haplonya juga JI. Berarti dari situ wali-wali Songo niku satu darah dengan Kanjeng Nabi, sama-sama suku Quraisy. Nah, derek kiai-kiai niku insyaallah ora rugi. Ngalim tenan plus bersambung darah ngantos Wali Songo. Lah Wali Songo sa anak putune ternyata haplone sami kalih suku Quraisy, sukune Kanjeng Nabi. Mboten rugi para rawuh oleh ngilmu dan oleh keberkahan hubungan darah keturunan Wali Songo yang mereka keturunannya Kanjeng Nabi. Kadek ramanut kiai melok yang lain-lain nggak dijamin sambung Nabi lo. Halo, nggak dijamin sambung Nabi. Apalagi beberapa kelompok yang selama ini ngaku keturunan Nabi, bareng dites DNA. Beda para rawuh, suku Quraisy niku C, mereka G. Ngoten. Padha karo nyun sewu wong padha Jogjane ngaku keturunan Hamengkubuwana ya pantes wong padha Jogjane. Lah iki wong sukune beda, wong Papua ngaku keturunan Hamengkubuwana. Apa kena diterima? Halo. Ana golongan sukune beda ngaku keturunane kene yo angel diterima. Nek kula pilih manut Mbah Hasyim, nek kula muga-muga jenengan padha kula. Kula nggih pilih manut Mbah Wahab. Sami. Pilih manut Syekhona Khalil Bangkalan. Pilih manut Sito Kiri. Halo. Halo. Pilih manut Lirboyo. Lah nggih ta? Ploso, Sarang, Langitan. Yang saya sendiri tahu, pondok-pondok besar itu ditarik ke atas, masih keturunan Wali Songo. Lah Wali Songo insya Allah ya keturunane Kanjeng Nabi, wong serumpun kok kesukuane. Ngono lho. Dil. Nek sampean golek panutan sak liyane kiai, apa dijamin ngalim? Enggak jamin. Apa dijamin nglakoni bendina? Enggak dijamin. Apa dijamin bendina ngilmune tambah? Enggak ada jaminan. Apa dijamin bersambung sampai Nabi? Enggak dijamin. Lek nderek kiai ada jaminan krana ngeten kita teng pondok nggih. Lek badhe maos hataman Sahih Bukhari niku Fatihah dhisik teng gurune ngantos Imam Bukhari untuk menunjukkan sekaligus mengijazahkan pada santri, saya ngaji Sahih Bukhari ini berguru pada fulan bersambung sampai Imam Bukhari. Ngoten niku teng pondok. Manut kiai niku dijamin ngilmune sambung ngantos Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di ora? Nderek sapa? Nderek kiai mawon. Terus kula terusaken. Kiai semuanya ahlu sunnah wal jamaah. Lirboyo ahlu sunnah wal jamaah. Ploso ahlu sunnah wal jamaah. Sidogiri ahlu sunnah wal jamaah. Syekhona Asem Bagus ahlu sunnah wal jamaah. Halo? Rejoso Tebu Ireng Denanyar Tambak Beras sedaya ahlu sunnah wal jamaah. Langitan Sarang sedaya
Ahlus Sunnah wal Jamaah. Derek kiai niki dijamin Ahlus Sunnah. Ngulon-ngulon malih lasem terus dengene kerapya dengan Mbah Sal Mahfud apa? Salin apa? Kajen sedaya Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ngulon malih dengene Mbah Dimyati Pandeglang Ahlus Sunnah wal Jamaah. Mbah Sukron Makmun aslinya Madura Ahlus Sunnah wal. Derek kiai enggak kira nyimpang kepada Syiah, enggak kira nyimpang kepada Wahabi, enggak kira nyimpang pada Mu'tazilah macam-macam. Sedaya kiai niki Asy'ariyah Maturidiyah. Sedaya kiai niku Ahlus Sunnah wal Jamaah. Lek kadek wong awam sing gak iso dalil, wani-wani ninggal kiai, golek panutan liya, yang lain itu belum tentu Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sampeyan beragama nderek tiyang krana sukune. Aku tak melo ustad sing suku Afghanistan, enggak jamin Ahlus Sunnah. Aku tak melo ustad sing suku Cina, enggak jamin Ahlus Sunnah. Aku tak melo ustad sing suku Saudi, enggak jamin Ahlus Sunnah. Aku tak melok wong-wong sing berasal dan keturunan dari Yaman, enggak jamin Ahlus Sunnah wal Jamaah. Wong Syiah nggih wonten kok. Teng Bondowoso Syiah kathah. Teng Jember nggih wonten Syiah. Lek nderek kiai mau Lirboyo mau mana-mana sedaya Ahlus Sunnah wal Jamaah. Lah nderek kiai niku lebih aman, tidak menyimpang ke aliran lain. Dan kenapa harus Ahlus Sunnah? Sebab golongan yang ajarannya sami kalih ajarannya Nabi, niku golongan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kula gawe contoh 10, muga-muga kaantuk. Nabi mengajarkan tawassul. Hadis Bukhari nomor 1010. Kalimat tawassulnya ngene lek diterjemah. Ya Allah kanthi wasilah Kanjeng Nabi, kita sedaya nyuwun udan Gusti. Akhirnya diparingi udan. Ya Allah kanthi wasilah tawasul pamane Nabi, Sidina Abbas, kita nyuwun udan Gusti. Akhirnya Allah paring udan. Tawasul ngoten niku hadis Bukhari. Ajarane Kanjeng Nabi. Dari Ahlus Sunnah NU tawasul apa ngaromne tawasul? Kita niku ndonga biasa purun, ndonga tawasul nggih purun. Nanti Mas teng Sunan Ampel ziarah kali tawasul. Cekap ziarah ndonga tahlil, ya Allah kelawan karomah Mbah Sunan Ampel kula nyuwun napa niku jenenge tawasul. Nah, jenengan nek nderek golongan di luar NU, di luar Ahlus Sunnah wal Jamaah, engko diajak ngarom-ngarom nih tawassul. Ngene lho. Jadi kudu nderek Ahlus Sunnah ben padha Kanjeng Nabi. Contoh malih. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nderek Ahlus Sunnah manakipan napa mboten? Manakipan to? Manakipan iku napa? Membaca buku yang isinya biografinya para ulama untuk diteladani lan yo ngalap barokah kuwi jenenge manakib. Apa ada perintah dari Nabi membaca riwayatnya orang top-top? Jawabnya ada. Nabi dawuh uzkuru mahasina mautakum wa kuffu an masawihim cerita-ceritano kaapiane wong sing wis mati. Diceritane sejarahe Mbah Hasyim, ceritane sejarahe Mbah Manaf Lirboyo, ceritane sejarahe Mbah Makhrus Ali Lirboyo. Nabi perintah critakno kaapiane wong sing wis mati. Lah kuwi jenenge manakib. Nyritakne kaapiane Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Jenenge manakib Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Ahlus Sunnah ngelakoni napa mboten? Nah, niku perintahe Nabi. Begitu sampean keluar dari Ahlus Sunnah, engko didoktrin manakipan haram.
Nggih. Nggih, wis ta lah. Pokok pengen podo Nabi nderek ki. Nderek kiai mawon. Nomor 3, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Mriki enten mendak napa mboten? Bapak sedo 1 Rejab. Saben 1 Rejab ngenekne selamatan didik-didik Bu, kirim donga. Enten ngoten niku. Enten to haul niku lho. Nah, nderek ahlu sunnah diajak haul. Nabi juga menghauli Siti Khadijah. Menyembelih kambing Nabi niku dimasak, dipotong-potong, disedekahne teng tangga teparu kanca-kanca sambil Nabi menceritakan sejarah Siti Khadijah. Itu hadisnya di Bukhari, di Muslim, juz 2, halaman 370. Menceritakan Nabi niku lek pas ingat hari wafatnya Siti Khadijah, Nabi sembelih kambing, dimasak, dibagi-bagi, menceritakan tentang Siti Khadijah. Kuwi namanya haul. Ahlussunnah ngelampain apa mboten? Nglampahi. Para rawuh tumpeng pungkur. Wong Jogja ngarani sortanah. Wong Madura ngarani rasolan. Enten ngoten niku. Napa niku? Napa niku? Di rumah duka setelah mayit dikubur selesai, tamu-tamu dipinarakaken teng griya diparingi. Enten ngoten niku nggih. Nah, di luar ahlu sunnah jerene ngoten niku bid'ah. Tapi di kalangan ahlu sunnah niku dilakoni. Terus pun sing bener nggih dilakoni. Wong zaman Nabi yang ngono kuwi. Hadis Sahih Bukhari nomor 5417. 5417. Nalika Siti Aisyah garwane Nabi kepaten keseripahan dapat musibah sing nyelawat kuatah. Bareng mayite wis dikubur, sing nyelawan iki padha wangsul. Tinggal keluarga, sanak famili, konco karo tonggo-tonggo sing durung wangsul. Saat itu ndoro Siti Aisyah masak talbinah dan bubur farid. Lek mriki ya dibelehne sapi lah. Terus maringi jamuan makan kepada tamu-tamu. Hadise Bukhari lho. Lah ngono wong liya di luar kita ngarani bid'ah. Padahal Siti Aisyah nglampahi. Halo. Terus Nabi dawuh at-talbinah mujimmatun li fuadil marid. Sortanah seperti ini bisa membuat tenang hati orang yang baru kena musibah. Saya napa awon berarti? Saya. Lek hadis Bukhari sahih napa dhaif? Sahih. Lek hadis sahih sunnah napa bid'ah? Sunnah. Wis bela pokok nderek ahlu sunnah wal jamaah. Iki enggak diganti lagi. Mondak-mandek baterai ini. Halo, nah benar. Pitung dinonan ahlu sunnah ngelakoni napa mboten? Dan itu memang ada dalilnya. Menawi sampean nderek golongan liya di luar ahlu sunnah, engko dijak haram-haram niku. Haram. Hadisipun teng kitab Ad-Dibaj. Kitab Dibaj itu syarahnya hadis Sahih Muslim. Juz 2 halaman 490. Dan di situ tertulis hadis sahih. Lek diterjemah, wong mati niku selama 7 hari bakal menghadapi pertanyaan-pertanyaan dari mungkar nakir. Oleh karena itu sahabat murid Nabi mensunnahkan supaya di rumah duka diadakan sedekah makanan selama 7 hari. Niat gandarane kangge sing
mati. Loh, ono hadise sahih. Berarti bener apa gak salah? Ono hadise sahih. Berarti bener apa gak salah? Bener apa gak salah? Sunnah apa gak bid'ah? Halo. Sunnah apa gak bid'ah? Derek kiai mawon nggih. Derek kiai mawon aman ben aman. Wong kiai bendina maca kitab lek syukur dalil sampai neng pojok-pojok kitab ya roh ae wong bendina penggaweane maca kitab. Dan kiai itu hampir semua pengangguran. Nggih. Kiai itu camat ya ora, lurah ya ora. Halo. Jadi polsek ya ora. Jadi pejabat ya ora. Jadi pengusaha ya ora, pengangguran. Prono kiai kui pengangguran punya waktu banyak untuk baca kitab. Punya waktu banyak untuk mutolaah. Punya waktu banyak untuk mulang santri. Punya waktu banyak untuk moco hizib-hizib, wiritan. Lho, penake ki ya, pengangguran. Jamin ngilmu ini tambah terus wong pengangguran dalam tanda petik tadi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Derek kiai yakin ganjarane teko nanggane sing mati. Yakin betul. Selamatan ini. Ganjarane dugi napa putus? Dugi. Dan memang itu hadis Bukhari nomor 2000 gang 123. Wonten sahabat Ansor sowan matur Nabi, mak kula sedo. Kalau kami anak-anaknya mak mengadakan sedekahan jenenge selamatan, ganjarane kami niatkan untuk mak. Mak apa dapat pahala? Nabi jawab na'am. Apa na'am? Apa na'am? Ya. Hadis Bukhari lho niku. Aneh lek enek golongan ngarani ra iso teko niku aneh. Ada kemungkinan ngajine kelewatan. Ojo gak tau ngaji yo ngaji tapi ngantuk ngono lho. Ngaji ngarang dek. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Sedaya wonten dalile. Para rawuh kunut subuh. Bukhari nomor 1001. Hal qanata Rasulullah fi sholati subhi? Apakah Rasulullah membaca kunut dalam sholat subuh? Dalam hadis Bukhari jawabannya na'am ba'da ruku. Iya, Kanjeng Nabi membaca kunut setelah bangun dari ruku. Oleh piro 10 ya? Kan kula janji contohnya 10. Kok ngawur ae sekawan luweh. Betul nggih? Aja dikurangi loh Mas. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Iku lha pokok wiritan diwaca banter. Adik wiritan apa meneng mriki? Mantun salat lho. Banter napa lirih? Nabi niku mbiyen bakda salat, zikirnya juga dibaca keras. Dan itu banyak faedahnya. Karena ada sahabat yang baru masuk Islam, mu'alaf. Lah sahabat yang baru masuk Islam niki nderek wiritane suwe-suwe apal ngoten lho. Sami tengkarah enten sing mu'alaf to kadang-kadang wonten sing nyuwun sewu angsal hidayah pun rada sepuh niki. Biyen-biyen dereng nglampahi umur 50 lagi angsal hidayah akhirnya nglampahi. Masih gak tahu mondok, gak tahu madrasah. Kiai ini telaten ben mari salat dijak maca bareng-bareng. Lah niki lho sing tas insaf niku suwe-suwe yo apal. Nggih napa nggih? Lah nek gak ana wiritan terus yo apa? Lah nggih. Lah niku hadis riwayat Bukhari. Kitabipun Fathul Bari juz kalih halaman 324 menerangkan
bahwa berzikir dibaca keras ba'da sholat itu sudah ada sejak zamane Kanjeng Nabi. Berarti ya pancen ngono kuwi. Dil napa mboten iki? Dil nggih. 8 lho ya. Derek ahlu sunnah Fatihah bismillah napa mboten? Bismillah. Beberapa konco sing mboten ahlu sunnah langsung alhamdulillah. Lek derek Nabi maca bismillah. Hadis Bukhari nomor 5046. 5046. Di situ dikatakan summa qara'a bismillahirrahmanirrahim. Sahabat membaca bismillah sebelum baca Fatihah, menirukan bacaannya Kanjeng Nabi. Dil. Kurang siji. Nggih. Mriki mantun hataman Quran buyar napa mangan? Mangan. Mantun rapat RT buyar napa mangan? Mangan. Mantun dibaan? Mangan. Mantun rapat ranting NU? Mangan. Pokoknya mangan toh wis. Nggih. Lah nggih, tapi ana mangane ngono lho. Enten nggih? Ternyata para rawuh kayak zamane Nabi yang ngono kuwi. Mantun acara mangan. Mantun acara mangan. Melo NU niku weteng wareg ganjaran. Wis wetenge wareg oleh ganjaran, kurang penak ya opo. Siap. Kitabipun Ar-Rasailus Salafiyah halaman 46. Kana sahabatur rasyidun yajtami'una fi buyutihim. Kalau dimaknai bahasa Inggris, kana badah. Pasera as-sahabatu, paberempaan para sahabat. Panikah, khobar nih panikah. Ya jatamiun pada akompol. Dimma akompol lah. Fi buyutihim, dek compong sahabat. Wa fi masajidhim, jugen akompol dek masjid. Jereke ngerti bahasa Inggris. Wa bainahum nabihum, nabi bade rabu rawuh yatana sadunal ashar, acaranya bergantian ambejeh syair-syair kaya lek mriki tibaan ngoten niku lho. Wa yatadzakarunal akhbar, dan saling bertukar kabar informasi kultum ngoten lho. Selesai ditungani wa yakulun wa yasrabun. Wa yakulun wa yasrabun. Nah, padha napa beda? Jadi mantun acara kate ana mangan, kate ana nginum, kuwi sunah Rasul. Sunah Rasul dilakoni ya oleh ganjaran enak para rawuh weteng wareg oleh ganjaran. Anti ngono kuwi weteng luwe gak oleh. Pilih ndi? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Hadirin rahmakumullah. Lalu nyuwun sewu. Teng Tran 7 lare badhe sowan Mbah Warman Sur enggak? Ngeten toh? Apa? Mboten ngesot. Ngesot iki kaya bayi. Kok ngene kok niku bahasane di apa? Digawe dibesar-besarkan ngoten. Yang terjadi mboten ngesot, ngeten lho. Jongkok. Ya. Terus pundi para rawuh kok jongkok mengke di depan kiai dengkule ngeten, ya. Dicekel ngeten. Sepisan Mbah Yai Warniku sepuh
Nah yang sowan itu tamu banyak, kita juga nggak tahu. Jangan-jangan ada tamu yang punya niat jahat. Lek tamu-tamu ngadeg ngene ae. Di depan bawar ngampleng lho. Halo. Lek sedaya jongkok, nggak kira ngampleng. Wong posisi jongkok. Posisi kiai jauh lebih aman. Ketika yang sowan-sowan itu jongkok. Halo. Ya lek kiai ini senom kaya kula. Mereka mulai gerak mriki iso. Lagi sepuh umur 86 harus dijamin keamanannya. Antara lain lek sowan posisine ngoten niku. Dan itu hadis Bukhari. Jangan dikira nggak ada hadisnya. Hari ini Pak Khairul Tanjung Teran 7 sowan Lirboyo. Muga-muga mari ngono sowan melok ngaji pisan. Mondok cek ngerti Ahlus Sunnah wal Jamaah. Lah nggih to? Hadis Bukhari dalam cerita Jibril sowan Kanjeng Nabi nanya Islam itu apa? Iman itu apa? Ihsan itu apa? Kan ngoten nah ceritane panjang nih. Bagaimana cara duduknya Jibril di depan Nabi? Jibril sing sowan. Asnada rukbataihi ila rukbataihi. Dengkule disendekaken. Berarti kok jongkok wau. Dengkule. Apa? Nggih, mboten ndodok nggih. Oh, lha niki teng mlester. Wa wada'a kaffaihi ala fakhidaihi. Dua telapak tangannya ditaruh di atas kedua pahanya Jibril. Jadi santri ngono kuwi niru sowane malaikat Jibril kepada Kanjeng Nabi yang ketika itu Jibril berperan jadi murid, Nabi berperan jadi guru takon Islam niku napa, iman niku napa, ihsan niku napa. Mboten salah para rawuh. Sampeyan nek ngritik Lirboyo, sampeyan salah memilih sasaran kritik. Lirboyo kok di Langga. Lirboyo kok dilawan. Salah memilih sasaran. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Terus kok santri podo sungkem. Niku hadisnya nun sewu Bukhari juga. Nomor 4377. Selesai ngimami sholat, buyar dah. Sahabat niku ketika buyar jamaah, ja'alu ya'khuduna yadayh. Sahabat itu langsung meraih tangannya Kanjeng Nabi, yamsahuna biha wujuhahum. Mereka usapkan tangan Nabi itu ke wajah mereka. Jadi sahabat lek buyar jamaah, satu persatu nyekel tangane Kanjeng Nabi dikenaken. Apa iki jenenge? Diambung tangan sungkem. Dadi lek santri pondok diwuri ngono kuwi nang kiyaine. Biyen sahabat yo ngono kuwi nang kene Kanjeng Nabi. Lho ngono lho. Lirboyo kok di lawan ngawur ae. Piye to ki? Derek kiai nggih. Aman derek kiai ini sekali le aman. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Cuma kiai ini ku kadang aneh-aneh. Seneng ngimami niku kul huwallah. Kula mboten ngerti tiyang karah lek traweh. Yang Malang traweh wis langganan kuluhu wis. Kadose mriki Baqarah Bu nggih. Lah, mriki niku lho traweh napa surate? Baqarah napa kulhu? Ternyata niku hadise Bukhari. Luar biasa kiai-kiai kita ini. Wis cepet sunnah pisan. Timbang dawa tambah makruh, mending wis cepet.
Timbang kedawan malah makruh, mending wis cepet sunah Rasul pisan. Waduh. Masya Allah. Kancaran tok wong sunnah. Hadis Bukhari nomor 774. Wonten sahabat Ansor diken ngimami teng Masjid Kuba. Lah lek ngimami niku aneh. Saben wayahe maca surat pilihannya mesti surat kulhu. Aneh toh? Ana perang ning karah ngene. Setidaknya terawih suratnya mesti kulhu. Jajal wacana Baqarah menilai sepi. Langit. Terus tiang niku ditimbali Kanjeng Nabi. Ditakoni lapo kon kok maca kulhu terus-terusan. Kaapa liyane ta? Jawabe inni uhibbuha. Saya memang sangat mencintai surat kulhu. Ngoten lho. Terus Nabi dawuh hubbuka iyyaha adkhalakal jannah. Karena kau mencintai surat kulhu itulah maka Allah memastikan Anda masuk surga. Jamaah sakmene kae RW 7 iki ahli swarga kabeh. Perkorone senengane diwacane kulhu. Ayo ngajungo kula mboten seneng kulhu ana. Mboten enten nih. Mesti seneng diwacane kulhu. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Hubbuka iyyaha adkhalakal jannah. Karena kau mencintai surat kulhu itulah Allah masukkan kamu. Ayo agama dijogo, jangan sampai dipalsukan. Supaya agama tetap asli, terjaga keasliannya, kuncine satu mawon, nderek kiai. Ngoten pun. Oyi. Sing duduk kiai mboten usah. Sepakat mboten? Sepakat mboten? Nah, para rawuh kula tak cerita sekedhik. Golongan sono di luar golongan kiai. Ono sing duwe ajaran melok nggonaku maksiat rapopo. Sebab mbahku iso memadamkan api neraka. Niki ajaran palsu ngeten niki. Melok golongaku maksiat rapopo. Sebab mbahku bisa membentak malaikat mungkar nakir. Lah ngene iki ajaran palsu ngeten niki. Ngono lek sampean melok mereka metu teko ki ya engko oleh ajaran ngono-ngono kuwi gak bahaya ta. Gak bahaya ta. Bahaya ta? Bahaya. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Lek jere mriko besok lek mati takoni mungkar nakir man rabbuka sapa pangeranmu kon jawab nyebut pangerane mbae wong kono. Lah ya musyrik dong pangeran iki Gusti Allah kok dikon nyebut mbae kono jarene pangeran. Musyrik. Haji kuwi manasike teng Mekah, wukufe teng Arafah, mabit golek krikil teng Musdalifah, nglempare tengene Mina bengine mabit mangenurus teng Ka'bah, mari ngono sa'i teng Safa haji niku kan biyen ngono kuwi. Jarene Quran yo ngono kuwi. Jarene hadis yo ngono kuwi. Nabi dawuh khudhu anni manasikakum. Kowe kabeh lek nglakoni manasik kudu padha aku ngene iki. Lah di luar NU enek golongan sing hajine teng Sulawesi. Enek golongan sing hajine umrohe teng Jember. Yen ono golongan sing hajine teng Indramayu. Ono golongan sing hajine tawafe umrohe teng ngene Tarim Yaman. Terus dikekne Ka'bah-Ka'bahan. Halo. Enggak peduli itu siapa, kalau itu jadi ajaran mereka. Dan haji di tempat itu diyakini menggantikan hajinya model Kanjeng Nabi. Mereka yakin haji itu sebagai rukun
Islam, maka hukumnya sewu murtad. Karena punya ajaran menentang Al-Quran, sunnah menentang ijma. Bahaya baru rawu, derek kiai mawon. Enek golongan di luar sana, sing ngarani nyuwun sewu, setelah Jumatan sik wajib sholat duhur. Padahal di hadis Bukhari, Kanjeng Nabi itu setelah Jumatan sare, koilolah, atau setelah Jumatan Nabi dahar siang, orang malah sholat duhur. Quran merintah mari Jumatan fantasiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Mari Jumatan buyar, nyambut kai maneh, mikroletan maneh, ngojek maneh, ngoten niku Quran. Lah di luar NU, di luar Ahlus Sunnah wal Jamaah ono golongan mewajibkan duhuran setelah Jumatan. Ono golongan sing ngarani kirek halal. Enek berat? Enek. Enek golongan sing ngarani daging asu halal. Bahaya loh keluar dari Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dari NU mawon bun. Nanti dalile tahlil karuh iku urusane kiai ngoten mawon. Pun yang pertama jaga agama dengan cara komitmen derek. Sing repon niku ngeten, ada kelompok tertentu membranding. Kami keturunan Nabi. Kalau kamu nggak ikut kami, nggak oleh syafaati Nabi. Arep dimulai kuwi, arep didereki wong ora ngalim, wong ora mondok, senengane dodolan minyak. Ngoten. Arep didereki kuwi gak ngalim. Arep didereki gak ngalim, gak didereki masyarakat ini takut ra oleh syafaat. Pola terus keturunane Kanjeng Nabi. Ngono lho, repote ngoten niku tiyang awam. Halo. Nyuwun sewu memberikan zakat sedekah wajib kepada anak cucunya Nabi itu haram. Nah, kadang ada yang minta yang katanya keturunannya Kanjeng Nabi. Kita masyarakat ini repot. Ora tak paringi engkau kualat ra oleh syafaat. Tak paringi menurut hadis Bukhari haram memberikan sedekah wajib kepada anak cucunya Kanjeng. Lah repot ngoten niku. Repot apa mboten? Repot. Dan nyuwun sewu, ada beberapa yang tidak ahlu sunnah wal jamaah. Terus pun di para rawuh, derek kiai, nopon derek orang yang tidak alim, yang belum tentu ahlu sunnah, tapi jarene keturunan, lek pancen terbukti kui keturunan Nabi tenan, kita takdim dan bermahabbah. Tapi krono mboten ngalim, sing didereki fatwane ya tetep kiai. Ngoten lho. Paham toh? Itu andai mereka benar-benar terbukti keturunane Kanjeng Nabi. Lah sing kita khawatir kuwi wis gak melok kiai. Keluar dari kiai, melok kono dikira keturunan Nabi lah tibake duduk layak nopo. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Pun yang kedua, wajib menjaga kedaulatan negara. Ngeten para rawuh. Negara dengan jumlah muslim terbesar Indonesia. Menjaga Indonesia sejatinya menjaga Islam. Negara dengan ahlu sunnah wal jamaah terbesar itu Indonesia. Menjaga menyelamatkan Indonesia sejatinya menyelamatkan ahlu sunnah wal jamaah. Lang gitu. Negara dengan masjid terbesar hampir 1 juta masjid itu Indonesia. Belum termasuk langgar demeduran. Halo. Masjid itu meh 1 juta. Belum termasuk langgar, musola. Angki bencompok bedah. Lek
langgare diitung piro iki? Sak RW ngenten masjidnya siji. Nggih, musolane pinten? 3. Musola itu jumlahnya bisa 3 kali lipat dibanding jumlahnya masjid. Lelek masjid ae hampir 1 juta. Sa Indonesia musolane ya bukan 3 juta. Durung termasuk musolane orang non muslim. Banyak Cina non muslim bangun musola, bangun masjid. Gudang garam non muslim tapi bangun masjid. Di Samsu pemiliknya non muslim tapi bangun masjid. Sampai Nyun Sewu perusahaan bir teng Surabaya. Perusahaan bir lho, iku yang bangun masjid. Masjid jenenge Albir. Saben SPBU enten musol. Padahal kebanyakan milik Cina non muslim. Teng kantor-kantor, teng SD, SMA, SMP ya ono musol. Lha musolane diitung piro? Akeh, gak iso gitu. Indonesia niku negara yang jumlah masjid musolanya paling banyak. Menjaga Indonesia sebetulnya menjaga masjid dan musola. Paham dong ngeten niki? Pondok pesantren niki kalau wau Pak Presiden kita terima kasih Pak Prabowo mengangkat Dirjen Haji. Kok Dirjen Haji? Dirjen pesantren. Diumumkan mangke pesantren dapat bantuan dana macam-macam, bantuan gedung karena sudah resmi. Terus pengumuman jumlah pesantren niku 42.000 sak Indonesia. Piro? Menjaga Indonesia, menjaga kiai, pesantren, dan santri. Yang santrinya jumlahnya jutaan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Negara dengan kori terbaik internasional, niku Indonesia. Mboten nate lho MTQ internasional Saudi menang, mboten nate. Ayo, nanti ya. MTQ internasional Saudi menang. Afghanistan menang, kaono. Suriah menang, Yaman menang, tambah kaono. Bolak-balik MTQ internasional, sing menang jalur tahfidnya, sing menang jalur kiroahnya, ya tetap dari Indonesia. Joko Indonesia, amannya Indonesia, sejatinya Joko Al-Quran nomor rawu. Indonesia dijajah, Indonesia perang saudara, bisa-bisa yang jadi korban terbunuh juga para hafid Quran. Betapa pentingnya jaga kedaulatan negara. Dile napa mboten niki? Dile napa mboten? Negara dengan jamaah haji terbanyak Indonesia. Jamaah umroh terbanyak Indonesia. Sing ngentek-ngentek itu koneng Madinah sapa? Sampai penjagaan iki lho iso basa Indonesia sik lumrah, basa Madura lho ya iso. Basa Jawa Surabayaan iki lho ya iso. Wong ana kanca coba-coba misuh Jawa ngeten. Rok suka. Ngono. Ainuka. Paham ya? Lapon dasmu. Iki apa sih? Wong Arab kok iso ngerti? Cek ngertine karo Jawa. Nah mestine kan yo gak ngerti lek iku misuh. Rok suka yo. Tapi dia melafadzkannya kaya wong Jawa. Ainuka. Ngono ya kaya wong Jawa. Matamu. Saking akeh jamaah teko Indonesia bendina sing blonjo yo niku lho para rawuh Indonesia. Di Timur Tengah makam wali ulama sudah banyak digusur rata dengan tanah oleh kaum Wahabi. Di Indonesia makam wali utuh. Nah, makanya wajib menjaga kedaulatan negara. Termasuk yang bahaya
wis dicindir kalih Kiai Syekhul Rizal, ada kelompok-kelompok yang katanya, monggo Mbah yang tindak, mungkin sehat, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Terus mereka keturunannya Kanjeng Nabi membuat organisasi didirikan teng Pekalongan mereka. Niku salah satu program organisasi itu merestorasi makam, menggali makam-makam keramat. Dan dari program itu akhirnya banyak bermunculan makam palsu. Halo, teng maesane ditulisi koyok fulan, al fulan, ngoten niku. Lah niku bahaya. Terus beberapa makam palsu yang baru niku ditulisi wafat tahun 12 sekian. Tahunnya sebelum Wali Songo. Kalau 1-2 menit ben paham. Di mana bahayanya? Karena membuat makam palsu yang tahunnya ditulis sebelum Wali Songo. Niki lek enggak ndang dibongkar oleh aparat. 200 tahun ke depan mereka membuat buku sejarah tentang dakwah Indonesia. Mereka mengatakan yang dakwah di Indonesia bukan Wali Songo. Bukan nenek moyangnya Mbah Hasyim Asy'ari. Bukan nenek moyangnya Syekhona. Yang dakwah di Indonesia nenek moyang kami. Ini loh buktinya. Wali Songo wafat 14 sekian, mbah-mbah kami wafat 12 sekian. Lebih dulu. Berarti yang berjasa mengislamkan Indonesia nenek moyang kami. Lek ngono Indonesia milik kami. Nah, niku lek enggak ndang dibongkar, itu nanti menjadi alat klaim. Mereka bisa klaim tanah air kita. Hilanglah kepemilikan bangsa anak cucu ini terhadap tanah airnya sendiri. Bahaya napa mboten? Bahaya. Harus dilawan. Dan nyuwun konco aparat penegak hukum. Kalau ada kasus pembongkaran, yang dibongkar itu bangunan yang tidak sah. Bangunan yang ilegal, membangun di tempat orang lain. Halo? Membangun di pemakaman bukan milik pribadi, pemakaman umum. Bangunnya pun tanpa izin, bangunnya pun tanpa IMB, kuwi salah loro. Bangun tanpa izin salah, bangun di tempat milik orang lain juga salah. Ketika orang lain yang dirugikan karena makamnya baik, ketutup bangunan baru. Lalu orang lain itu nggawa pecok, nggawa linggis, terus bongkar makam niku sebab kok bukan makam, bukan bongkar bangunan, sebab bangunan itu menutup makam yang baik. Halo, niki sing salah sing bangun sakarepe dhewe, apa sing bongkar? Sing salah sing bangun toh. Lah niki lek konco aparat tidak menyelamatkan model-model ngeten niki. Mangke masyarakat yang makam baik ditutup dibangun orang lain, terus enggak berani membongkar. Khawatir kula 100 tahun, 200 tahun ke depan, mereka seakan punya bukti yang dakwah di kampung ini mbahku, duduk mbahmu. Ngono lho. Lah kuwi bahaya. Menawi sing bongkar dianggap salah, sing bangun dianggap bener malah enggak diproses. Kula sakniki takon. Ya napa lek enten tiyang bengi-bengi gawe bangunan ngecor teng halamane polsek. Bengi-bengi ngecor bangun teng halamane kantor kecamatan. Berhak napa mboten? Bangun nang tempat milik umum lho. Salah napa bener? Salah toh? Legal napa ilegal? Ilegal. Lamun pihak polsek terus bongkar. Niki pihak polseknya bongkar bener napa salah? Ya bener. Lelek sing bongkar malah diperkara nih.
Monggo para rawuh umat Islam, ahlu sunnah dan aparat saiyet saeko proyo melawan pemalsuan-pemalsuan. Sekali lagi itu bahaya untuk ke depan masa depan kedaulatan negara. Ngeten mawon, muga-muga Indonesia aman. Al-Fatihah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa ardina warda anna wa asirna wa la tu'sir alayna. Allahumma innana du'afa faqawwina wa innana adhilla fa'a'izzana wa innana fuqara farzuqna. Allahumma arzuqna rizqan jadidan wasi'an katsiran halalan tayyiban mubarakan fih. Allahumma arzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin wa futuhal arifin ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.